Wis ben. Ngening saya tengah rai wae saya gedhe. Nek nyerot aku rak langsung kelek. Ngandel ora, wis mulai ana sing ngrikiti ta. Iki ora sembrono iki ah. Ayo. Keriye. Ora dimplok mung diombah sambut. Iki mesti wasapu-sapu iki. Sing cangkeme cemipok kae. Oh, ayo mikir. Saya ayo. Wajar. Wah, ya dikrikiti sing cilik-cilik sik ora masalah wis, Ben. Sapa iki sing nulungi aku ya? Engko gek Ndara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku mung arep dipateni ning daratan. Wis. Oh, ala urip kok ketoyong-toyong. Perkencang waru doyong.